Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kali ini masih bersama Kardi Plengeh. Oke, konten kali ini arep goreng iwak, guys. Piye? Piye? Tapi ya piye? Kardi mutung Kardi. Iwake iwak anu bolo. Iwak laut. Wah, genjek. Iwak gencik mbahmu. Genjek. Mari kono banyu. Kae lho kan lho. Yo, Kaya sik dolanan ae. Genjek, iwak genjek. nah ora. Kita tampilkan artis yang satu ini. Kono tadi goreng. Gak sentel ya, Bre. Lah kuwi lho geni wis murub. Ning kene ae, gak sentek kok. Makanya orang murah kok. Niki dinunuk-nunukkan bumbune bolo. Carane. Diadi nganu lur iki. Kardi arep goreng iwak. Nyurung to ampere. Saruan tak sangko ya karo sangguan kono. Kayak aku neh sing dipadoni. Sing barang sapa ra kowe? Di Kowe kuwi Kardi anake. Ngamuk oe, ngamuk oe, ngamuk o. wis barang-barang. Tuku. Tuku lek kowe kegari ngarani. Pinter lek kok tuku ae. Lah iya. Bayi dak ini sore pinter tuku. Sisake. Kardi. Ora diguang sih sampean. Omahe arep rubuh, guys. Dadi anu subscriben kan oleh duit nggo tuku gendeng neh. Dake ngarete ora kene sing pekengkengan kok. Ya nyala kena. Tak ngarik. Gah.
gentenono. Ora sudi ya, Tik. Gentenono. Salah itu, salah beduk-bedung gerata lah. Ya ngono piye oleh-oleh. Tumbal wong. Besuk. Cenuk. Wis tok udut karo wedang wis jegiek. Jegek sing sitok kuwi. Mbakune entek, anu mbakune entek ya. Dia kon entek ora dhewe. Dol sapi. Tuku bako. Ora gelem ngono to paling Mas. Kormes. Wong ana bias sak mbuh ning lati. Kurmise sapa? Iki kon nukuke. Yo lihat Breng kurmis lagi sak duding. luar kono. Ora ana wong doyan to ning kono adoh dalan. Jajale ning kidul dalan kono. Wagage. Lah iya salah duwe alas turut kono. Itu bangi kira sama rek. Lanang sudi nuku. Iki pradiwalik iki. Wes iki. Saya barangnya gula apa lho kae? Kansi. Kowe yo sing dublak-dublak kene. Ya. Saya kardi ulang. Ora jene. Angsurane lho dibayar. Wis pirang tahun ra ngangsur. Tapi sok iyo ban ora iyo ban. Aku no ora sudi lek sok ben kon nanggung kene. Yang 100 punjul ya. 100 punjul ritek piye lek ora dibayar? Kuwi wis 5 juta. Rong bon lagi angsur. Ada ben retya ngono rasa dinggo to anune teh. Jenenge Aku mau iki. Antane lek kompore kon ngedon ke. Poso iki dek mbek. Gak ada bodong kelek si mae wiwe aku pengen. Dela mau adoni aku, dela warna soi utange mbokmu aku. ngamuk yo ben ngamuk. Ada kalah karo bocah aku. Karena donke didonke ora rasa dibayar aku. Dhewe nang kuti madane aku. Ana sapa kuwi? Aku. Lah wong kuwi yo urung dibayar aku. Sekarang sini orang iwangi ngangsur nggur di gumbuh-gumbuh. Tenan.